Ini gue enten kalih sing niku sunah tahiyat awal, ngelampahi tahiyat awal, tasyahud awal, majeng ngelampahi doa kunut subuh. Lajeng sing sunah hayat niki sing sunah sing boten disyariataken ganteni sujud sahwi. Jadi cara ngono derajate niku mboten sampai koyok sunah ambeat. Nek sunah ambeat niku kan nek ditinggal mergo kelalen mboten sengaja niku sampai digeken ganti kali sujud sahwi. Tapi nek sunah hayat niki mboten sampai digeken sujud sahwi. Nek wis ketinggalan ya wis kadung. Lah niki jenise kuwatah teng salat. Enten sing ulama niku ngitung gangsal 12 kuwatah sangat. Nggih niku napa mawon nggih niku ngangkat tangan. Nggih ngangkat tangan. Waqdal takbiratul ihram, waqdal ruku, kali waqdal i'tidal. Ngangkat tangan. Sing ngangkat tangan iki mangke ulama nggih benten-benten ukurane, sepiro ngangkat tangan. Enten sing sedodo ngenten, enten sing sak pundak, enten sing sampai sak kuping, itu benten-benten. Yang jelas disunahaken ngangkat tangan waqdal takbiratul ihram, waqdal ruku kali waqdal i'tidal. Termasuk waqdal tangi saking tahiyat awal tenggene rakaat ke ayo pinten iki 3. Mangkon tahiyat awal kan rakaat ketiga. Niku nggih Allahu Akbar ngangkat tangan. Nek rakaat 1 ke rakaat 2 mboten. Sujud kedua ten rakaat pertama. Terus minggah ten rakaat kedua langsung sendakep. Mboten usah ngangkat tangan. Semanten ugi rakaat ketiga badhe sujud kedua dan rakaat keempat cuman nggih mboten usah ngangkat tangan, mboten disunahkan. Umpama jenengan ngangkat tangan ya gak sampai batal, tapi ora disunahno napa iki. Terus wau ketika rukuk kali DKI dan rumiyin ten ngaos niku enten lare salah paham. Dikira perpindahan niku nganggo ngangkat tangan kabeh. Dadi dhek teko i'tidal nang sujud ngangkat tangan. Terus kemudian saking sujud tenggene lenggah ngangkat tangan malih. Lha iki apa iki? Terus sing ngangkat tangan niku namung takbiratul ihram utawa takbir qiyam, takbir jumeneng sing saking tahiyat awal ten rakaat ketiga. Terus ketika rukuk kali ketika i'tidal. Lajeng maos doa iftitah. Kapan niku badhe takbiratul ihram. Dadi kesempatane namung ten rakaat pertama tok. Nggih kan? Doa iftitah niku kesempatane namung rakaat pertama. Tur sak mantune takbiratul ihram. Dadi mantun Allahu Akbar nggih niku disunahaken. Artine nek umpama kita niku kok keblanjur maca surat Al-Fatihah, maka kesunahanipun ical, pun boten saged bali. Wis kadung maca Al-Fatihah, wis tutup iya kan abudu utawa napa terus lho aku lak guru maca tok iki terus baleni mboten nangsal pisan. Mboten pun ilang kesunahan. Makane lek kulino tahiyat napa nganggo doa iftitah ya sabadane takbiratul ihram namung rakaat pertama. Nah sing kadang tiyang kurang dipraktekno. Makane kan ngapunten nggih, tiyang-tiyang niku nek salat niku kan sing umum nggih. Niku kan badhe sing rakaat pertama takbiratul ihram niku kan mboten langsung maos Al-Fatihah. Leren meneng dhisik kan, imame nggih meneng. Niku kan maos napa doa iftitah, tawajuh ngarani istilah. Plus kali doa ta'awud.
A'udzubillah. Nah niki yo kata sing ditinggal iki koyane kata-katae wong yo mek napa doa iftitah tok. Nah, sing dadi dilema utawa sing kadang juwarang dipraktekno niku nang salat riyoyo. Salat riyoyo. Salat riyoyo niku kan di rakaat pertama takbire enten pinten? 7. 7 niku mboten ngitung takbiratul ihram. Dadi takbiratul ihram dereng diitung. Dadi mantune terus Allahu Akbar niki kan takbir pertama jenenge takbiratul ihram, takbir 0 ngarane. Dereng diitung siji ya. Lah niki sakjane disunahno napa? Doa iftitah. Tapi kadang wong wis langsung subhanallah alhamdulillah dereng sakjane. Mangke subhanallah niku sak badane takbir sing pertama sing sak mantune takbiratul ihram. Tapi wis kawula. Cuma nek umpama kula diutus dados imam salat Id niku kula umumaken ri tata carane. Soale kula niru cilikanku biyen cilikan kula riyen niku ten Surabaya. Niku ketika wekdalipun mlebet wancine salat Id niku terus panitia salat takmir niku ayo takbiran kalau jumeneng monggo jumeneng sedanten ditata sofe ditata. Kali takbiran terus niku Allah nata sof sampai 5 menit sampai mburi-mburi ditata iki. Pun nggih, pun mandeg terus uluk salam nggih. Terus maringi pengumuman. Niku posisi jumeneng kali nata-nata sof ngoten. Termasuk pengumumannya gini ku tentang tata cara sholat riyoyo. Karena sholat riyoyo kan boten bendino, kemungkinan enten sing lali, kemungkinan enten sing nembe sholat Id pada waktu niku dadi dikandani. Mangke niate ngenten, terus takbire mangke enten 7 rakaat pertama, sak liyane takbiratul ihram. Rakaat kedua mangke takbir ping gangsal, sak liyane takbir qiyam. Nah, terus lek kula tambahi badhe takbiratul ihram mangke maos monggo maos doa iftitah sing biasa kulino jenengan napa nggih niku diwaos. Nah niku diwaos mangke setelah niku baru takbir nomor 1 terus tasbih terus takbir nomor kedua tasbih ngoten. Kemudian maos doa ta'awud niki monggo saapal-apalin sing paling umum nggih a'udzubillahi minasyaitonir. Niki nggih siri macae mboten banter. Macae pelan. A'udzubillahil azim minasyaitonir rajim monggo ditambahi. Rena-rena lah doa ta'awud tu renoe kathah. Kula nate ngumpulaken 7 nek mboten salah. Lajeng nggih niku maos tasbih. Wekdal ten kene napa rukuk kali sujud maos tasbih. Nek sing umum nggih subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Nek ten rukuk mangke ten sujud nggih subhana rabbiyal a'la. Lintune niku nggih enten. Wong zikir rukuk zikir sujud niku kathah riwayat enten. Terus mangke nek tangi sangka ruku unenane pun boten Allahu Akbar tapi napa sami Allahu liman hamidah. Dadi isine sela-sela ruku sujud itidal termasuk mangke lenggah zikir-zikire wiritan-wiritane niku termasuk sunnah hayat. Sing niku umpama mboten diwaos nggih mboten apa mboten sampai batal salate. Cuma yo eman kilangan ganjaran wae. Lajeng kesunahan hayat malih nggih niku lenggahe posisi lenggahe ketika sakliyane tahiyat akhir niku ngangge posisi iftirash. Posisi iftirash nggih niku sikil tengen dipancatne
dijinjit nih, sing kiwa dilenggahi kan ngoten. Niki dipencet. Niku di semua duduk kecuali mangke nek tahiyat akhir. Mangke nek tahiyat akhir ngarani nih lenggah tawarruk. Lenggah tawarruk. Termasuk sunnah hayat malih niku posisi tangan nek sendakep sing tengen ndukure sing kiwa nggih. Tengen ndukure sing nek sendakep. Napa jenengan tengahne napa ngisore dada ndukure weteng niku riwayate beten-beten. Yang jelas sing tengen ndukure sing kiwa niki sunah. Sepira delehe niku pun monggo. Termasuk kesunahan malih niku nek wayahe lenggah baik duduk di antara dua sujud niku atau yang lain niku tangane didelet tendukure pupu. Didelet tendukure pupu. Terus nek khusus wayahe tahiyat awal kali tahiyat akhir ndukure pupu tapi sing tengen niki gegem. Ngenten. Posisi siap tasyahud. Nah, siap nduding. Nanti posisine ngenten iki. Nah, khusus ten kene tahiyat lenggah tahiyat awal kali tahiyat akhir. Terus terakhir sunah hayat niku salam sing kaping pindho. Mergo sing salam sing pertama hukume wajib. Hukume rukun salat. Salam niku ucapane lho nggih mboten noleh ucapane. Noleh tok gak salam ya batal. Sing penting niku uluk salam nih, assalamualaikum niku paling minimal. Ditambahi warahmatullahi wabarakatuh. Sing kedua, sing salam sing kedua hukumnya namung sunnah. Jadi salam situ tok sajane pun cekap. Pun memenuhi rukun, pun memenuhi wajib. Nah niku sunah-sunah ten lebete salat. Wonten malih sunah sing sabadane salat. Badane salat niki enten kesunahan nggih. Tapi kesunahan ba'da salat tidak mempengaruhi salat wis dhewe. Ini ku napa mawon siji zikir. Tan riwayat niku kuatah. Enten sing la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir. Yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir niku zikir ba'da salat. Ten riwayat itu Kanjeng Nabi sing paling kita amalaken nggih niku maos tasbih ping pinten 3 terus tahmid 3 takbir 3 lajeng tahlil sing la ilaha illallah menggal riwayat setunggal. Dadi dicakepno pinten 100. Riwayat lintune sing takbir niku 34. Mangke sing la ilaha illallah setunggal dadi jumlahe 101. Enten sing ngoten. Kuatah riwayate wiritan ba'da salat niku enten sing Allahumma antas salam minka salam macam-macam. Nah, carane nglakoni yo napa? Piyambak mboten napa. Dewi-dewi mboten napa. Nah, nek sing sebagian tempat niku bareng-bareng rada banter mboten napa gitu. Ya sunnah, tidak menghilangkan sunnah, bahkan ngapunten. Sing ten zamane Kanjeng Nabi niku dibanterni. Wiritan niku dibanterni. Inna raf'as sauti bidzikri hina yang sorifu minal maktubah kana ala ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banterno swara pas wiritan
Sabadane salat wajib, salat fardu niku sampun dilampahi ten zamane Kanjeng Nabi. Ya terus marang akhir-akhir terus ana sing milih dhewe-dhewe ana sing padahal ten zamane Kanjeng Nabi dibanterne. Mangkane ngampun nggih mau insyaallah mulai benjing kemis nek kula ngimami mriki. Insyaallah nek kula ngimami mriki mangke badhe salam wiritane kula banterne. Jenengan derek mboten napa-napa, jenengan gadah urutan wiritan dhewe nggih mboten napa-napa, kula mboten kersa ngoten lho. Tapi mergo kita sampun pikantuk ilmune dan napa injing niki mulai benjing nek kula ngimami kula banterne. Siji pun enten dasare dalile. Nomor kali kangge mulangi kita sedaya ngoten lho. Karena kan ngapunten kadang ku enten tiyang sing mboten saged wiritan tapi pengin wiritan, tapi ra ro iki wiritan opo. Akhire meneng-menengan wis ngelamun. Kabeh mulai saiki yo isin. Kabeh melok wiritan sing diwaca opo ngesane. Artinya nek badhe salat badhe salam sakjane susunan salat kon bar. Jenengan kondur monggo HP-an rapopo jongkir walik ya mboten napa. Nah, tapi sing pengin wiritan nggih monggo wiritan, nggih monggo pikiran. Nah, susunane yo monggo dhewe-dhewe mboten napa-napa. Umpama kok imam duwe susunan piyambak enten dalile nggih monggo dilampahi. Mangke kula waos sing umum-umum mawon kados kula aturaken riwayat-riwayat. Iku sing pertama. Nomor kalih ndonga. Sunai badha salat ndonga. Bahkan Kanjeng Nabi dawuhaken salah siji donga sing mustajab niku donga sing diwaos badha salat. Badha salat. Bahkan Kanjeng Nabi ngijazahi pinter-pinter doa badha salat termasuk Allahumma la mani alima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda li fadli wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd entus tabe tengah-tengahnya wa la radda li fadli. Muakeh Kanjeng Nabi ngijazahi nek mari salat maca iki, mari salat maca iki, mari salat maca iki. Berarti nek mari salat kanggo enten sing ndongane niku sak badane salam langsung ndonga. Badane salam langsung ndonga. Matur-matur wiritan, mati wiritan kok ndonga maneh. Tasik diitung badhe salat. Kita niku dereng ngalih saka panggonan. Bahkan ten riwayat lintune niku kok enek wong bar salat pancet nang panggonane. Nggih pancet nang panggonane. Ora ngomong karo kancane terus wiritan niku sak joge niku diistighfari karo malaikat. Dijalukna sepuro karo malaikat mergo badhe salat mboten lancing lah istilahé mari salam plencing. Tetep nang gunung kok wiritan sak saged-sagede ndonga sak iso-isone sak kebutuhane napa mangke iku diistighfari kali malaikat dijalukna sepuro kali malaikat. Niku nomor kali. Nomor 3 nek khusus imam enten nganu malih. Enten kesunahan nek khusus imam. Nggih niku badhe salam niku mengubah posisi duduk. Mengubah posisi duduk. Enten sing setunggal riwayat niku imame ngadep makmum. Jadi berbalik 180 derajat. Mari ngadep ngulon terus ngadep ngetan, ngadep jamaah. Enten sing ngadep tengen utawa kiwa. Sing penting hikmahe menandakan nek salate jamaah sampun bar, sampun rampung. Sehingga mboten enten tiyang sing kecelik terus ujug-ujug langsung lungguh tahiyat akhir dikira imame je salat padahal pun wiritan. Nah niku lho kuwatir niku hikmah. Tapi nek posisi imam pun berubah berarti jamaah sing dipimpin imam niki pun mantun. Lah tugase sing kere-kere sing masbuk goleki jamaah sing jek ana sing jek salat. Makmum-makmum sing jek salat mantan makmum nek ngalami. Dadi nek imam pun salam
nek tiang sing salate muafek, salate sing bareng karo imam kan padha buyar, padha pun mantun salami. Tapi enten tiang sing keri-keri jenenge makmum masbuk niku benjing dibahas teng kene jamaah. Niku makmum masbuk kok jek enek sing nyusul nambahi sak rakaat, nambahi 2 rakaat. Nah, sing wis keri tenanan niku mangke ndereke teng kene makmum masbuk niku wae. Mboten teng jamaah sing awal mergo pun buyar. Niku khusus imam. Nek sing umum sing dilampahi imam makmum karo sing salate dhewean niku mau wiritan. Lajeng terus sing ketiga nek salate jamaah lho nggih niku enten kesunahan salaman. Sak badane niku wae. Sak badane wiritan, sak badane ndonga salaman. Musafahah ngarane. Musafahah. Sakjane musafahah niki tidak hanya atau tidak dikhususkan ten ngene badhe salat. Wong muslim ketemu muslim liyane sunah salaman. Lah kadang ngapunten kita lek pas wae salat ngenten iki. Dugi pertama kan kadang mboten sempet salaman. Nggih mboten. Mboten sempet salaman, mboten sempet uluk salam, mboten sempet. Mergo langsung salat notol. Mosok jenengan wis komat terus salaman situ-situ. Sudah sholat lah, kan sholat sih, mangke badhe sholat wiritan badhe ndonga mangke nembe salaman. Nah niku masyaallah, niku rangkaian, dadi rangkaian. Sehingga musafahah niku termasuk napa perkara sing disunahkan setiap wong muslim ketemu wong muslim. Lah sholat jamaah kan termasuk tempat ketemune wong muslim karo wong muslim. Teng sebagian tempat enten sing salaman badhe salam, ya mboten napa-napa. Cuma sing apik sakjane niku badhe wiritan kali badhe ndonga. Karena nek wiritan kali ndonga niku jek munajat nang Allah. Ngoten. Aja diganggu karo salaman. Jek hablum minallah. Mangke nek wiritan pun ndonga nggih pun monggo hablum minan nas. Nah niku salah. Simple aja. Wonten nggih. Insyaallah benjing nek kula sing imami maksudnya nek sing kula ngimami mangke badhe salam wiritan sak. Nggih sing cekak-cekak mawon kali donga. Nek panjenengan pengen nambahi donga nggih monggo jenengan nambahi wiritan malih nggih monggo mboten napa-napa. Lajeng nek subuh nggih ngoten nek sing kula sing imami mangke doa kuno tenggene rakaat kedua ketika ketiga. Nah, makin makmum maca napa Pak? Amin amin tok. Awal sampai akhir. Dadi umpama imam mangke donga Allahumma dina wa amin amin wis ora usah tambah ya apa-apa. Mangke kula mau sing terakhir sallallahu alaihi amin amin tok wis. Mergo dongane wis dipimpin imam. Makmum niku kantun ngami. Kaya jenengan lek ndelek bacaan niku. Jenengan ndelek bacaan mosok melok donga. Mau saingan lah. Kan sing setunggal tok sing donga niku. Mangke sing kita-kita niku wis amin amin angkop-angkop titik ra apa-apa wis pokoke amin amin. Ngoten nggih. Nggih insyaallah mulai bijik. Enten sing ditanglet-tanglet. Kalau sujud akhir itu ada terganggu Pak. Enten kita sujud akhir Pak ada. Sujud apa? Sujud akhir. Oh, nggih. Tidak itu sama kesehatan. Nah, nggih. Nanti Bapak nanti nah, gini lu langsung balik Pak lu. Kalau Pak Luan akhirnya. Nah, nggih. Niku sing kula kurang ngeten maksudnya. Sajane bukannya kurang mboten setuju, tapi ngelampahi sujud akhir disuwekno. Niku sajane hukume makruh. Makruh kene apa? Nek jamaah iku imam kudu janjian karo makmum. Kudu janjian. Utawa kudu sudah menjadi kebiasaan di tempat itu. Sehingga dititeni nek sujud terakhir di rakaat terakhir sujud terakhir niku disuweno, wis maklum kabeh. Karena nek mboten janjian niku ngecelekno makmum. Niki nek sujud dikira iki wis apa ora nggih kan kula nggih nate kecelek terus akhirnya kula lenggah Allahu Akbar lho cek sujud. Lah nek kula kecelek ya napa balik Pak
Nggih, karena makmum itu kan kewajibannya nderek imam. Ketika ada suatu gerakan yang dikira oleh makmum berpindah dari satu gerakan ke gerakan yang lain, ternyata kok dereng utawa dereng pindah, maka kewajibannya makmum wajib lho mboten sunah niku balik malih. Mboten nambahi sujud, berarti makmumnya sujud ping 3 mboten, niku kewajibane makmum karena kecele. Nah, makmum sing ngecewakno imam sing ngecewakno makmum niku nggih kena makruh. Karena niku wau lho. Gak janjian sih. Utawa ndawakno kenemenen. Sakjane nek ndawakno normal umpama biasanya kita kan nek mau tasbih kan ping 3 nggih mboten. Nah, umpama ketika sujud terakhir ditambahi 1 ta 2, insyaallah dawane gak sepiro nemen-nemen. Tapi enten sing sawi. Enten sing terus iki ane keturun apa aku sing gak krungu nek wis lungguh. Nah niku kan ngoten. Makane sakjane nek umpama janjian utawa sudah maklum di masjid itu bahwa di sujud terakhir selalu melakukan sujud lebih lama, maka mboten napa-napa, mboten makruh. Kenapa imam niku kok ngoten? Karena kan ngejar doa mustajab. Mergo donga sing mustajab niku salah satune ten posisi sujud sajane tidak terbatas di sujud terakhir sajane. Di semua sujud, mulai sujud awal niku tempat mustajab donga. Kenapa di sujud terakhir kok di akhir nomor gini ku kape bar ngono lho. Nek kape bar karena iso niku dipol-polno ndongane pingine ngoten. Tapi niku ngecewakno makmum sing boten semerap. Kecuali nek niki ngapunten masjid jenengan, musala jenengan, tempatnya khusus jamaah wong iku tok, gak ana tambahan saka wong liya. Lah kadang sing lakoni ngono iku masjid musala sing pinggir dalan. Sing wong salat ku gentian berganti-ganti terus setiap hari, wong musafir, wong dodolan. Lah niku lek mboten janjian ngecewakno, makane masyaallah dadi imam suwara. Penak dadi muadzin tak kandhani. Enak dadi muadzin. Memang enten riwayat apik endi muadzin karo imam. Siji riwayat apik muadzin, siji riwayat apik imam. Tapi lebih kuat sing apik muadzin. Karena muadzin niku nggih enten napa niku hadis sing nyebutno bahwa muadzin niku fadilahe iso maringi syafaat. Iso tapi nek imam ra enek. Dadi imam iku nek bener ya pancen wis wajib, nek salah dosa. Nah iku gak enake niku. Nek salah disalahne, tapi nek bener ya pancen wis koyo ngono iku asline. Tapi dadi nek bener yo gak diapresiasi, yo wis normale ngono iku. Tapi nek salah, disalahne jenengan pirsane masyaallah. Mu'ad bin Jabal kurang apik apa ahli Quran. Niku disalahno Nabi dadi imam. Mergo ngecewakno makmum nggih mboten. Pas wayahe ngimami kesuwen niku makmume gremeng. Mboten namung gremeng lho niku ten riwayat niku. Niku wong Badui niku batalne salat. Tak wis ah. Terus ora dhewe. Wah akhirnya sing buyar. Dadi imam mboten pangerten karo keadaane makmum kecuali wis janjian. Ayo janjian iki kok salate dawa bendhet. Dawa mawon iki pun nganggur kabeh. Iki monggo mangke kula mau surat panjang-panjang. Zikire ten ngene tas ten rukuk kali sujud mboten namung ping 3, ping 33 umpama ya monggo lek pun janjian. Lah lek mboten ya sing normal. Makanya salah satu kemakruhan imam niku nek dicelatu karo makmum. Jadi sakjane mboten salah makmum. Nek imam kok ngelakoni sesuatu sing menyebabkan kecewane makmum terus sampai dicelatu iku ngimami gak tambah oleh kesunahan, oleh kemakruhan. Makanya di ilmu ini tenang dadi imam wis normal mawon. Ngoten nggih. Pun enten sing ditanggung cekap nggih. Awan subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.